Kamera nenek dijolke wayang sak mene ambane. Ora iso padha. Kamerane larang. Teko dhewe. Bayarane yo larang. Bayare karo teng. Alhamdulillah minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa yattam min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nderek tepang kula namine Mbah Jiweng. Mbah Jiweng asli saking Jaten Karanganyar. Kula tesih putra daerah. Usia baru 29 tahun dan jomblo. Alhamdulillah. Wis ora apa-apa senadyan ketoke wajah tua tapi semangat tetap pemuda. Wah, iki kanca-kancaku para santri-santri do neng ndi iki? Wes ayo, kene ayo kanca-kanca para santri, nglumpuk kene. Oh, njaluk diringi karo lagu. Oh, dados monggo Mas Dwi. Thank you.
yalal waton hubul waton minal iman walataku minal iman ingadu yalal waton yalal waton yalal waton yalal waton hubul waton minal iman walataku minal iman ingadu yalal waton Indonesia bilhabi anta Kullu mayatika yauman tomni hayal qaimaman Kullu mayatika yauman tomni hayal qaimaman Alhamdulillah. Iki mau basa Arab kudune nek basa Indonesiane tak kode siji-siji ngene, ora do manut, ora apa-apa. Cen latihane ngono. Ora apa-apa. Loh, coba terjemahno. Apa kowe iso? Oh, iso. Pusaka hati wahai tanah airku. Cinta. Terus, langsung semuanya. Jangan serahkan nasibmu. Bangkitlah, hei bangsaku, pusaka hati wahai tanah airku, cintamu dalam imanku, jangan serahkan nasibmu, bangkitlah, hei bangsaku, Indonesia negeriku, engkau panji martabatku, siapa datang mengancammu, kan binasa di bawah dulimu, siapa datang mengancammu kan binasa di bawah dulimu. Merdeka! Priaku 10 pemudi. Ngawur. Beliaku 10 pemuda maka akan kuguncang dunia. Masya Allah. Pidatone Bung Karno sangat menggebu-gebu sehingga membakar semangat juang pemuda kala itu. Pemora ono pemuda-pemuda Indonesia iki ra bakal merdeka. Wah iki nyedaki. Sok tanggal 28 ya sumpah pemuda. Awake dhewe iki para santri-santri. Kowe santri apa kudu, Mbah? Nadyan to tuwa aku isih tetep santri. Tadi iki biasane enek istilah mahasiswa seumur hidup. Mbah Iseng Buri ini santri seumur hidup. Allahu Akbar. Ora popo. Ora popo. Wes pokoknya Bien ngelingi sumpah pemuda kui. Para pemuda-pemuda wes berjanji bertumpah darah satu tanah air Indonesia, berbangsa satu bangsa Indonesia, menjunjung bahasa persatuan bahasa Indonesia. Indonesia bahasa persatuan saka Sabang sampai Merauke nganggo bahasa Indonesia nyambung kabeh. Nadyan to ngono ya awake dhewe iki wong Jawa aja lali jawane. Nek ngendikane para kiai barat digarap ngono ya lho, barat digarap, Arab kok barat diruat, Arab digarap, Jawa digawa, ngono kae aja lali. Wes. Iki mau lagu Yalal Waton, intine iki semangat perjuangan. Yo, semangat perjuangan. Nah, wong Jawa aja lali karo semangat gotong royong. Nah, istilah iki eneng sing jenenge CJ Agit. Waduh. Wah, saru. Lah nyebute kaya ngono. Lah nek disebutke CJ Wadudang, CJ Anggit ya ora patut. Et karo et, nah ngono kuwi. Siji selit, siji anggit. Lah kuwi mau gotong royong saka Sabang sampai Merauke kuwi istilahe eneng kabeh. Ning kene iki eneng sing jenenge sambatan. Nah, gotong royong utawa gugur gunung. Nah, istilah gugur gunung kuwi eneng. Ning kene kabeh kuwi padha bantu-biantu, tulung-tinulung. Wih, insya Allah nek kuwi kabeh diterapke ora bakal ana wong kaliren.
ora bakal ana wong keluwen. Lah, contohnya iki apa? Ya iki pertunjukan malam hari ini kuwi karena adanya gotong royong, ini semangat warga kini, semangat wis kuwi walah Masya Allah. Apa-apa teko dhewe. Gamelan wis eneng. Kajang teko dhewe. Snack teko dhewe. Mau aku ditiri rokok ya teko dhewe. Mau gununganku keri. Koncoku saka Kudus teko kene. Masya Allah iki ya eneng Banser Tuban ya rawuh Masya Allah. Asli Banser kok Tuban rawuh. Niating sun mirsani solawatan lan mirsani wayang golek. Wah panjang yuswa muga-muga. Amin amin ya robbal alamin. Kowe ngundang aku ning kene iki ngopo? Elah rungokno wi Dwi Prakoso. Oh iya ding aku jenengku Dwi Prakoso ya. Oh iya. Kowe minangka tetungguling Karang Taruna kene, pemuda kene kudu dadi patuladan sing apik. Iya toh? Aprasasat kene uwit gedhe kuwi nek diterjang angin ya toh? Iki angine yo semakin gede, semakin gede, semakin dhuwur uwite semakin gede angine. Nah, iki kudu menehi contoh sing apik. Wis ora-orane kabeh perjuangan kuwi mugi musmura. Wis kabeh bakal nemu dalane. Nah. Eh aja lali, iki mau dekore saka aku lho. Iya. Dekor ya teko dhewe, masyaallah. Ah, tukang syuting, tukang syuting. Sing syuting ya teko dhewe. Kamera nene dijolke wayang sakmene ambane. Ora iso padha. Kamerane larang. Teko dhewe. Bayarane yo larang. Bayare karo teng. Thank you. Karo bayari silaturahmi kalau bayare donga, wis. Dijoli donga wae. Insyaallah barokah antuk ridaning Gusti Allah. Allahumma. Allahumma. Seneng aku ini udah semangat ini iki. Wah iki wayangane nganti subuh wani. Tenane. Alah gregeli udah mulih. Terus baru ibu-ibu udah nembang. Iki wis jam piro? Wis jam piro iki? Dak dung dang dung dak dung dung dang dung dak dung dung dang dung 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 des. Karo TikTokan ngono kae. Es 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 es. Oh. Melon. Ora. Eh wis ki mau tak baleni meneh. Iki ning wong Jawa iki ana istilahe gugur gunung, ya toh? Nah. Kuwi yo bantu biantu. Padha istilahe gotong royong karo gugur gunung kuwi padha. Nah. Wis awake dhewe ning kene iki minangka santri, ya kuwi mau. Kuwi kabeh disambut lagu Yalal Waton Minal Iman ngelengake cinta tanah air adalah sebagian dari iman. Ya, cinta tanah air adalah sebagian dari iman. Mulane satu buk batuk sanyari bumi yen nganti ana sing ngerah negarane awake dhewe. Aja takon dosa. Karena Allah aku berjuang untuk tanah ini. Karena Allah, lillahi ta'ala. Ono salah si jining ayat kang tinulis, kul inna solati wa nusuki wa mahyaya wa memati lillahi robbil alamin. Ya. La syarikala wa bitalika umir tuwa anna awalul muslimin. Lah kok kue apal tau mbah? Aku ini apalan kok. Kok ngerti? Macaknya artinya aku yura ngerti. Nah, artinya apa Mbak Ciweng? Kul inna solati. Sesungguhnya. Inna, kul, kul se. Katakanlah inna, sesungguhnya solati, solatku, wa nusuki, ibadahku, wa mahyaya. Artinya apa? Hidupku, wa mamati, dan matiku, lillahi rabbil alamin, hanyalah untuk Allah
Tuhan semesta alam. Tadi kabeh-kabeh kuwi kudu diniati kanthi ikhlas lahir terus sing batin karono Gusti Allah. Yo salate awake dhewe, yo ibadahe awake dhewe, yo uripe awake dhewe nganti tekan patine awake dhewe kuwi kudu merga Allah. Mutlak. Wis kabeh-kabeh karena Allah. Amarga awake dhewe itu yen basane kata-kata mutiara berasal dari tiada menuju ada, kemudian berjalan menuju tiada yang sesungguhnya ada itu sendiri. Bahasamu de angel dicerna. Ya kuwi esensine innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ya. Ya kuwi esensi tauhid bareng ya ngono kuwi. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Itu adalah miftahul jannah, bukan sekedar kata. Esensinya adalah mengosongkan diri kita. Wis, awake dhewe kuwi sejatine kuwi ora kudu ana, sing hak kudu ana kuwi mung Gusti Allah. Wah, bulane yo angel. Yo, rumangsamu. Kelas berat. Anek wong dermimil ngono kuwi mung sekedar kata aku yo iso, tapi esensine kemudian untuk mengimani, untuk memahami, untuk mendialami itu meresapi. Sangat meresapi luar biasa. Insyaallah karena tauhid, insyaallah karena ikhlas lillahi ta'ala kabeh dalan digampangke. Sing rung tuk jodoh ndang ketemu jodone. Amin. Sing jomblo lah jomblo pot sami mawon. Sing nganggur gek ndang antuk nyambut gawe. Amin. Sing dodolan mugok ndang entek dagangane. Ning yo bathi. Nah, ora bathi yo. Entek dagangane ora bathi yo bak buk jenenge. Ayo. Sing tanam tandur ki nang panen hasilnya yo melimpah. Oke, wis kaya ngono kuwi kabeh semuanya dimudahkan. Sing do golek ilmu yo digampang ki anggone ngresep ilmune. Nah, nek wis tekan ilmu aja nganti mung tekan wacana tok, kudu ndang diamalke. Pokoke intine yo tak bocori. Iki sekret alias rahasia. Sebenarnya salah dua kunci ya, salah dua kunci menjadi suatu bangsa negara yang maju. Kuwi ning loro. Iki tenanan iki, ngendikane kiai ku. Siji, yaiku ketahanan pangan. Yang kedua adalah teknologi terbarukan. Maksudnya ketahanan pangan. Wes kuwi fitrah. Bayi lahir ceprot sing digoleki adalah puting susu ibunya. Esensinya adalah madang. Madang. Ora madang? Maput. Ora madang luwe. Nah. Kodrate menungso kudu madang. Nah, kuwi wis menjadi suatu keniscayaan. Nah, kuwi mau ketahanan pangan. Wah, nek iso. Ayo, piye carane cah nom-nom kuwi diajari nandur. Pupuk larang, gawe dhewe. Eneng alternatif liyo, eneng pupuk kandang. Bahkan eneng sahabatku, eneng koncoku nemokke obat, nemokne pupuk saka limbah ciu. Ah, gorah tenan ora mosok ciu dadi obat. Barang haram we. Aja dicikuk barang haram we. Halal haram tergantung keadaan. Wah, dawa. Niki-niki sing ngisi pengajian ngong kuwi kiai, awake dhewe iki muk santri. Dadi nek ngono nek nglangkae ya wis ora apik. Kualat we. Aduh. Astagfirullahalazim. Ah, ki mau. Bali meneh. Tak baleni. Satu, ketahanan pangan. Dua adalah energi terbarukan. Ini iso cah nom-nom ki ayo sinau. Sinau energi terbarukan. Piye carane supaya nek iso
ora kudu tuku ning pom bensin. Nek iso nemokne bahan bakar dhewe, wah kuwi ampuh. Siji ketahanan pangan, loro menemukan energi terbarukan. Wah. Jane akeh, tenaga surya, tenaga angin, ora mung tenaga fosil, wah. Air iso dadi bensin. Iso. Dadi bahan bakar air iso. Carane nek montore macet, sing duwe motor kon ngombe. Banjur kon nyurung. Ora, tegese ora ngono. Sejatine iki eneng tenan, nek banyu dadi bahan bakar iki eneng, tapi rumus kimiane iki rada jlimet. Aku dudu ahli kimia. Ya wis, intine ngono. Ubul waton minal iman. Mengko yen ana negara liya sing gawe rusuh ana negarane awake dhewe, para santri siap jihad fisabilillah. Jihad kuwi esensine sejatine adalah bersungguh-sungguh di jalan Allah. Santri iki ya iso ngaji, ya iso perang. Tutur awor-awor lan sembur. Tutur kuwi ngomongnya kudu iso apik, kudu pinter. Awor-awor tegese kita harus sugih ning ngendi-endi yen iso wor-wor menehi marang liyan. Berbagi lan sembur. Nah tegese sembur yen ditantang gelut, ya ayo gelut, wani. Dadi santri kuwi ya iso menang adu akal kepepete ya nganggo akal. Kuwi kudu iso kabeh, kudu nguasani kabeh. Ning kabeh kuwi ana ilmune. Dadi ora sekedar nuduh. Wo kowe ora. Tempuh dengan jalan damai. Wis ning kene damai kabeh, ayam kabeh. Mas Dwi nyuwun lelagon gugur gunung Mas Dwi. Siap? Atos. Ayo. Kanca-kanca ngayahi karyan ing praja kene gugur gunung tandang gawe sayuk-sayuk rukun bebarengan karo kancane mila lan legawa kanggo mulyaning negara siji loro telu papat maju papat ulang-ulangake meski tinggal rampunge kolopis kuntul baris kolopis kuntul baris kolopis kuntul baris kolopis kuntul baris. Ayo Solo bis kuntul baris.
rukun wetan kawe sayo sayo rukun bebareng karo kancane lilo lan legowo kanggo mulyaning negara siji loro telu papat laju papat papat diulang ulang tinggal rampunge kolopes kontol baris kolopes kontol baris kolopes kontol baris kolopes kontol baris.